wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Quran memakai tafsirul jalalain, insyaAllah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di ayat ke-36 dari surah Fussilat atau Hamim As-Sajdah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma yanzaghannaka minasy syaithan alaya. Wa imma yanzaghanna. Lan lamun memalingkan belokake temen ka ing sira minasyaitoni sanging setan apa nazgun pemalingan, jadi kamu dipalingkan dari hal-hal sing apik ayusrifu tegese memalingkan sapa setan ka ing sira anil khoslah sanging tindakan utawa ya anil khoslah sing sifat utawa tindakan sing apik mau wa ghairi halan ya al khoslah minal khairi sing kebagusan oh sono kaile apa sorifun yusrifuka memalingkan ka ing sira apa sorifun perkara sing memalingkan jadi kamu menjadi tertarik karo sing elek ora tertarik karo sing apik ada gangguan kaya ngono fasta'idh mongko njaluk perlindungan sira billahi kelan Gusti Allah jawabu syarti ai huwa tekesutai fasta'idh iku jawabu syarti jadi jawabane syarat wa imma yang zakonan wa jawabul amri utai jawabe amar fasta'idh mo iku mahzufun dibuang ai yadfa' mongko bakal nolak sapa Allah hu ing sorif angka sing sira kalau kamu terus nyuwun pitulungan perlindungan karo Allah ya insyaallah kamu dilindungi innahu satumna Allah huwa ya Allah iku as-sami'u zat sing maha ngrungu lil qawli maring ucapan termasuk dungamu nyuwun perlindungan mau al alimu tur kang maha ngerti bil fi'li kelawan tindakan wa min ayatihi al-lailu wan nahar wasyamsu wal qamar wa min ayatihi dan iku di antara tanda-tanda kebesarane Allah Allah mau kuasa mau besar al-lailu utawi onone dalu wa naharu lan rino wa syamsu lan onone serengenge wal qamaru lan rembulan tapi la tasjudu ojo nyembah sira kabeh li syamsi maring serengenge wala lil qamar lan ora maring rembulan dumane gede apa jenenge mah kuwi gedhe timbang bumi to jenenge kuwi ning aja mbok sembah Omar sing rembulan sing indah kaya ngapa aja mbok sembah wasjudu lan nyembah sira kabeh lillahi maring Gusti Allah allazi ya zat khalaqa kang wis nitahake sapa allazi wis nitahake hunna ing kabeh mau al-lail wan-nahar asy-syams wal-qamar ail ayati tegese ing nitahake ing tanda-tanda bukti kekuasaane Allah al-arba'a kang papat mau wong kabeh ku titahe Allah mulai nyembahe ning Gusti Allah
ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iyahu ing Allah tok iku ta'buduna padha nyembah sapa sira kabeh. Fa inistakbaru falladzina 'inda rabbika yusabbihuna lahu billaili wan nahar. Fa inistakbaru mengko lamun padha nyombong sapa wong-wong kafir-kafir terus nyombong. Ani sujudi jauh sangka sujud lillah gak gelem sujud lah intine. Wahdahu hal idene Allah. Falladzina mengko utai para malaikat ya, termasuk makhluk-makhluk ya Allah sing langit kono sing ana sandinge Allah islah. Inda rabbika kang ana sandinge pangeranmu. Wal malaikatu mengko utai malaikat iku yusabbihuna padha maca tasbih ngono sapa alladzin. Maksud ora tasbih tok yu yusallun padha salat sapa alladzin. Ing salate yo mungkin tata carane beda ya. Lahu maring Allah bil laili dal waktu dalu wan nahari lan rina. Wa hum hali utai alladzin dalam menyembah ning Allah maca tasbih salate mau iku la yas'amuna ora padha bosen la yamalu ora wedi aja nganti bosen nglakoni barang apik aku bosen aku apa cilik nglakoni apik lho kuwi sampai kapan ya sampai mati kudu diarahke ning apik terus. Wa min ayatihi annaka taral ardu khashi'ah. Wa min ayatihi lan iku di antara bukti-bukti kekuasaane Allah. Annaka utai satemene sira iku taro ningali sira al ardu ing bumi. Khashi'atan ingkang kering, delok bumi kaya sing kering keruntang kae. Ya bisa ten ingkang garing. Lana bata kang ora ana wit-witan iku wujud biha ing dalem khasyiah. Bumi sing kering kerontang ora ana popone, begitu tak paringi udan muncul warna-warna wit-witan. Fa idza anzalna maghna likana wis nurunake sapa ingsun Allah alaiha ing atase al-ard al-ma'a ing banyu udan. Ihtazat mongko bergerak menopo al-ard warobat lan podo tukul menopo al-ard podo tukul intafakot tegese apa jenenge bernafas apa al-ard kaya-kaya bernafas wa alat lan tukul ngono po alar tukul warna-warna. Lah kaya ngono kuwi Gusti Allah bumi sing kering kerontang sekali diudani terus wit-witan aneka ragam tukul ya iso tau nggawe wong sing wis mati ditangekno meneh ngene ditentang tentang apa jenenge tentang yaumul apa jenenge kiamah di sana kemudian yaumul ba'asi ditangek no sama kubur itu orang barang sing mustahil ya. Tanah sing kosong garing metinting orang nopi pitane apa-apa begitu diparingi udan karo Gusti Allah langsung dodukul macam-macam. Innalahi saat temne zat ahya kang wis nguripake sebab lahiha ing arut sing ya bisa mau lamuh hil mauta yakti iku zat sing iso nguripake wong-wong sing padha mati. Innahu sakmene allazi ala kulli syai'in ing atase segala sesuatu iku qadirun zat sing maha kuwasa. Innallazina yulhiduna bi ayatina la ya
innalazina sabene wong akeh yulhiduna kang padha ingkar sapa alazin alhada min alhada sang fiil alhada yulhidu tapi ana sing saka walahada ana sang fiil lahada nak lahada yalhadun jadi gampangane ana rong qiraah ana qiraah yulhidun iku mayoritas qurra nak yalhadun sanga lahada qiraah Imam Hamzah padha maknane sing do ingkar fi ayatina indrem ayat-ayat ingsun alquran itu kese Quran ingkare mau bitakdzibi kelan membohongkan iku la yakhfauna ora samar sapa alladzin alena ing atase ingsun Allah ora samar aku iso bedakno ndi sing beriman ndi sing kafir sing ora sing ingkar senajan kadang gayane gaya mukmin ing jeroane kafir aku ngerti Allah panujazi moko bakal bales sapa ingsun Allah him ing alladzin balas keelekane. Apa mayurqa finnari khairun amman ya'ti amina al-ayat. Afaman apa toh mengko utawi wong yurqa kang di jegurake ditibake sapa man. Finnari ing dalam geni neraka. Iku khairun wa hape. Apa maksud cemplungke neraka ku hape? Aman apa toh utawi wong yakti kang nekani sapa man aminan hale dalam keadaan aman yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat apa sing slamet saka neraka apa sing mlebu neraka sing apik ya mesti sing apik sing slamet saka neraka wis ngerti kaya ngono ya sak karepmu wis ngerti saiki kamu ya malu do ngamalo sira kabeh maing barang siktum kang karep sapa sira kabeh wis sak karepmu ngamal ku arep ingkar arep maksiat arep taat monggo ana balesane dewi-dewi sing beriman amal soleh yen do balesan apik swarga sing ingkar kufur ngamal elek sisan ya wis to jatahin neraka. Mula saiki sawise kamu ngerti wis kono pilih dhewe ngono. Lakonana sing mbok senengi ngoten. Ora berarti maksiat oleh, ora berarti kufur ora. Mong saiki kamu wis ngerti dampaknya kekufuran, kemaksiatan iku mengarahkan neraka jurusane ya kudune mbok hindari. Nah, iman amal saleh jurusane swarga entuk ridhone Allah kuwi sing kudu mbok tuju. Karena wis ngerti ya. Sekarang terserah kamu. Ngoten. Lah kenapa innahu sa'tumna Allah bima ta'malun. Bima kelan sesuatu ta'maluna kang padha ngamal sapa sira kabeh ing ma iku basirun dat sing ningali. Allah ngerti kabeh lho. Bahkan yang kreteke hati Allah ngerti jubune gayane iman jubul jurune kufur ya Allah ngerti mulane innahu bima ta'maluna basir iku tahdidun kanggo medin-medeni lahun kanggo wong-wong wau nggih annas kabeh ngerti ya Allah ngerti innal ladzina kafaru bizzikri innal ladzina sa'tune wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzin bi dzikri kelawan alquran sing minangka pitutur nggih alqurani lamma jaa semangsane wis nekani apa azzikr hum ing alladzin nujazi iku bakal bales sepingsun Allah him ing aladin wa innahu lan satun alquran
lakitabun yakti iku kitab azizun kang apa jenenge azizun sing kuat maniun sing iso nyegah layak ti nyegah sangko gangguan-gangguane wong-wong ya keingkarane bareng layak ti ora nekani hi ing Al-Qur'an Al-Kitab-kitabmu opo al-batilu kebatilan mimbaini yadehi sing arah ngarepe kitab wala min khalbilan ora sangko arah mburine kitab ailai satu kese ora ana iku qoblahu sadurunge Al-Qur'an kitabmu opo kitabun kitab samawi yukadzibu kang membohongkan opo kitab samawi hu ing Al-Qur'an ora ana kitab samawi sadurunge sing menyatakan Qur'an kuwi dudu wahyune Allah wala ba'dahu lan ora sause muncul Al-Qur'an tanzilun ai huwa dikesuti Al-Qur'an kitab mau iku tanzilun ai munazzalun barang sing diturunake min hakimin sanging zat sing maha bijaksana hamidin terpuji ai Allahu dikesuti utahe Gusti Allah iku al-mahmudu zat sing terpuji fi amrihi ing dalem semua perkarane Allah termasuk nurunke Al-Qur'an ma yuqalu laka illa ma qad qila lir rusul ma yuqalu ora diucapake laka maring sira Muhammad minat takdzibi saking membohongkan illa ma kecuali sepadane ai illa misluma kecuali apa sepadane barang qad qila kang temus diucapake apa ma lir rusul maring utusan-utusan min qablika sing sadurunge utusan-utusan ya dikono-kono kabeh to Muhammad sing digawa wahyu sing digawa ya dadi tolak diingkari dina Quran diingkari biasa wae aja kaget inna rabbaka sakmene pangeranmu lazu maghfiratin yakti iku zat sing duweni pengampura lil mukminin ail mukmin kang sing padha beriman waduwai qabin landuweni seksaan alimin kang pedih menyakitkan lil kafirin kang wong kafir walau ja'alnahu qur'anan a'jamiya walau ja'alna lalamun dadi'ake sapa ingsun hu ing azikr al-qur'an mau qur'anan hale rupa sesuatu sing dibaca ajamian kang bangsa ajam ora bangsa Arab faqalu laqalu moko iki padha komentar sapa kafir-kafir Mekahmu laula fussilat do yo dijelasake ai hala fussilat do yo dijelasake ai buyinat tegese dijelasake opo ayatuhu ayat-ayate azikr mau hatta nafhama sehingga bisa memahami sapa kami ha ing ayat ya orang mungkin toh wong nabine bahasa Arab nabine wong Arab ya Qur'ane temurun ning Arab orang mungkin nabine Arab kok Qur'ane manggo basa selain Arab ya ora iso to. Apa meneh masyarakat yang disebarkan saat itu ning awal pertama kali ya wong Arab ya mulane pantese ya wahyune nganggo basa Arab. Al-Qur'anun a'jami a'jamiyun wa arabiyun. Ai Al-Qur'anun a'jamiyun apa to? Ahwa apa tahu te Quran
iku ajamiyun bungso nganggo bahasa ajam. Ana sing maca tahqiq ya. Aa biasa. Ana sing maca aa hamzah sing kedua iku ditashil. Tashil iku kaya antarané hamzah karo alif. Aa jadi hamzah sing keduane rada dilemahke. Anten sing maca ngoten. Anten sing maca hamzah dicetakke kabeh. Aa jamiyun. Sing biasa kene ya hamzah ditashil nggih. Aa aa ai ahwa apa taute Al-Qur'an iku ajamiyun bangsa ajam ora bangsa Arab. Wa arabiyun ai wa nabiyun lan nabi arabiyun kang bangsa Arab. Apa ngono ya. Istifhamu ingkarin ai huwa tegese utai ajami iku istibamu ingkarin. Istibam sing mengingkari, mosok ngono. Minhum saking wong-wong kafir mo. Bitahqiqil hamzatis tsaniyah. Kelawan maca tahqiq hamzah sing kedua. Aa. Wa qalbi lan genti hamzah tsaniyah alifane alif. Bi isba'in kelan waca isba' wadunihi lan tanpa isba' tapi ana sing maca tashil aa ya. Sing hamzah sing kedua iki kaya setengah alif setengah hamzah. Qul katakan Muhammad huwa utawi kitab Al-Qur'an mau lil ladzina amanu kanggo wong sing padha beriman iku hudan ay hadin sesuatu sing dadi petunjuk petunjuk minad dolalati saking kesesatan wa syifaunan kanggo obat tapi obat minal jahli saking kebodohan waladina utai wong akeh la yu'minuna kang ora padha beriman sapa aladin iku fi azanim iku ing dalem iku ne dua kali nggih dadi karena iku dadi khabar aladin jumlah la fi azan dadi khabar muqaddam wa qarun mubtada muakhar iku fi azanim iku ing dalem kuping-kupinge aladin wa qarun utawi ana sumpelan sing abot nggih dadi pendengarannya berat karena ana sumpelan saqarun tegese abot fala yasma'una mengko ora sapa do ngrungu sapa aladin hu ing Al-Qur'an. Wa huwa hale utai Al-Qur'an alaihi mengata se aladin kafar mung padha kufur mu iku aman. Mereka buta. Fala yabuna mengko ora padha paham sapa ngomong kafir alladzina la yu'minun mau hu ing Qur'an ulaika utai mereka lah alladzina la yu'minun segera beriman mau iku yunadauna bakal diundang-undang sapa ulaik mim makanim ba'idin sang panggonan sing ada aihum tegese utawi alladzin iku kalmunada koyok dine wong sing diundang-undang
jadi kerungune samar-samar. Mimaka nimbaidin sang panggunan sing aduh layas ma'u hale ora krungu sapa almunada mau walaya bamu ora paham sapa almunada ora memahami ma ing barang yunada kang diundang-undang sapa almunada bi iklan ma. Mereka itu seperti dipanggil dari jarak jauh, surung-surung krungune ora paham, krungune ora jelas sisan. Itulah keadaan orang-orang sing ora beriman. Walaqad ataina musal kitaba fakhtulifa fih. Walaqad ataina ay wallahi demi Allah, laqad ataina yakti temen wis paring sapa ingsun. Musa ing Nabi Musa al-kitaba ing kitab Taurat, ay Taurata. Fakhtulifa mongko terjadi perbedaan apa fihi dalam Alkitab. Perbedaannya piye? Bitasdiki ana sing benerke, wa takdzibi lan ana sing bohongke. Kal Qur'an iki hale kaya dene Qur'an. Walaula kalimatun lamun ora ana utawi keputusan kalimat. Sabaqat kang wis ai maujudah tegese iku maujud. Sabaqat kang wis dhisik apa kalimat mir rabbika sang pangeranmu bitakhiril hisabi kelan ngakhirake perhitungan wal jazaa ilan pembalasan lil khalaiqi kanggo para makhluk ila yaumil qiyamah maring dina kiamah. Laku dia moko yekti diputus apa bainahum antarane mereka mau mereka para wong-wong kafir dan engkar tentu diputus ning donya iki langsung diberki azab ngono. Tapi krana Allah iku duwe kebijakan nggih. Ya engko ning akhirat ana akhirat bareng mula akeh wong sing kufur-kufur iku kadang kok pembalasannya besok ning akhirat. Lagi laku dia benam kalau umama tidak ada putusan saking Allah bahwa nanti akan ada pembalasan hisab ning akhirat, uyunun dunya langsung diazab mereka. Di dunia endem dunya, prima endem barang, ikhtalafu kamu sepodo suloyo sepo wong-wong mau nggih annas fihi ing dalem apa fihi ing dalem kitabmu alkitab wa innahum la satuna almukadzibin wong sing padha bohongake il mukadzibin bi iklan alkitab la fi syakkin yakti iku dalam keraguan min husain kitab muribin kang banget meragukan itu meragukan sing sangat piye kadang iki molak-malik atine kadang koyo percaya koyo ora man amila sholiham fali nafsi man utai sapane wong iku amila lamun gelem ngamal sapa man sholihane ngamal apik fali nafsihi mongko kanggo ai fahuwa mongko ta saleh mong amal saleh iku fali nafsi mongko iku ai fahuwa li nafsi manfaat kanggo awak dhewe man. Nah ana wong amal apik kuwi sing untung ora Gusti Allah sing untung wonge nggih kanggo awak dhewe man amila kang amal sapa man. Wa man utai sabane wasa alamun berbuat elek sepeman. Apa Gusti Allah rugi nak ana wong berbuat elek ora? Wa alaiha moko ngrugekake nafsihi. Aifa fa isa atuhu alaiha. Aifa dururu isa ati ya isa. Moko utai bahayane keelekane man iku ala nafsi ngantem awake dhewe. Jadi orang gawe rugi nih Gusti Allah namun orang itu berbuat jahat. Orang gawe untung nih Gusti Allah nak wong iku taat. Nak kapan dia ini taat yo? Dia sendiri akan memperoleh kemanfaatan. Nak dia ini berbuat jahat yo dia sendiri yang nanti akan mendapat
azab. Orang rugi ke orang untung ke Gusti Allah. Wong ma rabbuka lan ora ana sapa pangeranmu Muhammad iku bidzallamin zat sing akeh melakukan kezaliman lil abidi maring hamba-hambane. Ai bidzulmin iku zat sing duweni sifat kezaliman ora duwe. Allah ora duwe sifat kezaliman. Liqaulihi ta'ala karena pengendikane Allah ta'ala halim wa lurus po Allah. Innallaha la yazlimu mithqala dzarrah. Satemene Gusti Allah iku ora berbuat zalim sapa Allah. Mithqala dzarratin ing sak bobote semut budak nggih, sebab bobote barang sing paling kecil maksudnya. Allah ora berbuat zalim. Ilahi maring Allah yuraddu dibalekake. Apa ilmu sa'ati, ilmune tentang kiamat. Lah kapan dino kiamat kuwi? Ai mata tegese iku entuk kapan takunu bakal ana apa as-sa'ah. La ya'lamu hale ora ngerti hu ing ilmu sa'ah sapa ghairuhu selain Allah. Lah iku padha karo ayat sing liyane to nggih. Innama qul innama ilmuha inda rabbi. Katakan Muhammad bahwa tentang pengetahuan tentang kapan kiamat persise ana sandinge pangerane Allah. Wong-wong kadang-kadang gitu kesusunan kiamat itu ngira-ngira tadi. Kalau do nebak momene ya ono ulama gede nebak. Tapi itu hanya tebakan. Beliau juga mengatakan ini hanya terkaan yang dalil yang kuatnya enggak ada. Tidak akan lebih dari 1500 misalnya. Dari bi'satu rasul ada yang mengatakan begitu. Tapi kalau benar ya garek sediluk tok. Sediluk muka sekiamat. Nak uwi terkaannya benar. Tapi wong hanya terkaan orang dasare ya. Orang perlu diyakini. Wa ma takhruju lan ora metu. Apa min samrotin wowohan. Tapi ana sing maca ora samroh. Mufrad ngono termasuk kirae Imam Hafiz macane ora samroh. Wa ma takhruju min samaratin min aksamaratin dalam bentuk jamak. Min samarat. Iku kira Imam Hafiz, Nafi' dan Ibnu Amir samarat. Wa ma takhruju lan ora metu apa min samaratin wit-witat apa wah-wahan. Wah-wahan ora muncul apa kira'atin samarat no. Min akmamiha saking wadai samrot. Samrot itu kan koyo ana wadai. Aw ayatiha ya wadai samrot. Jam ukim min ai huwa tegese akmam iku jam ukim min. Kim min ku ima wadai wowoan. Koyo blongsong ngono ta ya. Bikasril kafi hale diwaca kasrah kafi. Illa bi ilmi kecuali kelawan pengetahuannya Allah. Allah ngerti. Bahasa Arab itu hati-hati. Kadang-kadang kim min ono sing kumun. Nak kumun itu lengan baju. Kumun lengan baju. Nak kimun nge. Kimun ini mau wadah wong-wongan. Blongsonge. Tapi blongsong sing asli ora blongsongan awake dhewe ora. Biasanya kalau ada no kulit hari ini bong-bong itu. Wama tahmilu lan ora hamil sapa min unsa wong wadon. Ya men, kurang min wong tak apa wae.
wala tadu'u lan orang lairake sapa unsa illa bi ilmihi, kecuali kelawan pengetahuane Allah. Oh, tapi ana wong zaman saiki ngerti karena di sinar X nggih, ngerti bayine iki nggone janine iki lanang apa wedok nggih. Jawabannya adalah itu kan nganggu alat sinar X yang dimaksud di sini, yang tanpa bantuan sinar X ya, orang tidak tahu apa yang di dalam rahimnya seorang ibu, apakah bayi laki-laki atau perempuan. Nah, sekarang sudah ditemukan sinar X yang untuk itu. Tapi sinar X pun kadang itu kalau bayi ini melengker, orang tidak bisa diketahui juga. Lanang apa wedok bayi ini. Nah, terus kemudian kapan orang itu lahir itu juga Allah yang tahu. Tapi saya ini bisa dilahiran dengan sesar, dilahirke cepet. Golek dinone, wah iki aku pengen anakku lahir dino Jumat ngono. Kemudian dia apa jeneng operasi dino Jumat. Kaya ngoten niku pripun? Ya maksudnya yang secara alamiah nggih. Itu gale ana wong sing ora alamiah iso wae to. Ana wong burung wae mati pateni misalnya gitu. Itu iso ora alamiah. Ya aku ngerti wong iki bakal mati di dino iki tak pateni soalé ra iso. Maksudnya yang alamiah. Wa yauma yunadi. Lan ing dalem dinane Bismillahirrahmanirrahim. Lan ing dalem dinane undang-undang. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Matahmilmu sama wis kemana nih? Lan ora hamil sapa min unsa wong wadon utawa jenis-jenis wadon. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yauma yunadihim lan ing dalem dinane undang-undang sapa Allah him ing wong-wong mau omong kafir aina syurakai aina iku ing dalem dinggon syurakai utawi wong-wong sing nyekut sekutu ing ingsun sing disekutokke ning ingsun. Jadi Allah melehake ngene lho, dibelehake. Kowe dhisik ning donya percaya nek Allah duwe sekutu. Pangerane ora siji tok, ora Allah tok, ana sekutune pirang-pirang. Saiki ndi sekutune? Ngoten iki. Kalu moko padha jawab ngono sapa wong-wong kafirmu. Azannaka. Aweh weruh sapa kami ka ing panjenengan ai alam naga. Terus aweh weruh sapa kami ka ing panjenengan ana ing dunya iki. Ma minna min syahid. Ma minna ora ana iku saking kita min syahidin utawi satu orang saksi pun. Ai syahidin itu saksi. Bi annalaka lawan sak temne iku kudu panjenengan opo syarikan sekutu butuh wonten seksine ya wa dalalan lunga ai gobat kese lunga
anhum saya ngomong kafir wong musyrik mau apa ma barang kanu wis ana sapa wong musyrik iku ya doa padha ngibadah sapa wong musyrik. Jadi ming koblu saya yang sak durunge dina kiamat mau ayo dunia dan dunia minal asnami sing recor-recor-recor ini orang ketok kabeh. Wagon nulan padha nyangka ai kono bahkan yakin ngono. Sapa wong musyrik malahum ora ana iku kedue musyrikin mimahisin utawi tempat lari, sudah tidak bisa melarikan diri lagi. Ai mahrobin tegese tempat lari. Minal azabi sing azab. Wa nafsi utai nafi fil mawdhi'aini. Endang merong panggonan iku mu'allaqun digantungake. Anil amali sayang amal. Wa jumlatun nafi utai jumlahi nafi iku saddat ngenggon-nggoni apa jumlatun nafi masadal maf'ulaini ing panggonane maf'ul loro. Bismillahirrahmanirrahim. La yas'amul insanu min du'ail khair. Layas amura bosen-bosen. Sebab insan menungso min tu'a il khairi. Saya ingin jaluk keapian. Maksudnya keapian di sini yo. Jaluk bondo sing akeh, kesehatan dan seterusnya. Ai layazalu tegese ora lebar-lebar kuwi sapa al insan iku yas'alu jaluk sapa al insan robbahu ing pangeran al insan. Almala ing bondo wasehatan kesehatan wa ghairahuma lan liyane almal basiha. Tapi wa imma salamun ngenani hu ing insan apa asyarru keelean il fakru tegese kepikiran basyiddatu lan repot misalnya loro misalnya. Faya usung koni konutun aifahuwa mengkotai al-insan iku ya usun wong sing akeh putus asane konutun tegesi putus akeh putus semir rahmatillah sing rahmati Allah iku umume wong-wong kafir niku sifate wong kafir niku menungso sing kafir dadi nak kapan dek niku lagi kena kerepotan mbok fikir mbok loro kurang sabar putus asa wa hada utaikilah wa imma sausyar sak teruse wa malam lapal badha ususe hada iku fil kafirin ing dalam golongane wong kafir iku sifate ngono wala in azaqna ay wallahi demi Allah la in azaqna yakti lamun ngincipake sapa ingsun lam qosamin ahya tegese ta la in azaqna iku lam qosamin lam kanggo sumpah lamun ngincipake sapa ingsun duwe akan lisan atena tegese paring sapa ingsun Allah rahmatan ing rahmat tak paringi rahmat contohnya apa ghinan sugih iya sugih wa sehat aran sehat minna sayang ingsun Allah mimba' di dhurra'a sayang sa'use kerepotan aisyidat yang terkesi kerepotan wabala ilan cobaan masad sekang ngenani apa dhurra' hu ingan insan layak ulan na maka yakti ngucap temen sebal insan ada li ada utai ikilah ada kenahu rahmah mau ikuli kedua ingsun ai bi amal itu kesekelawan usahaku paringi kaya usahaku aku pinter anggonku ngolah pertanian anggonku ngolah industri anggonku dagang sak teruse lali nak kabeh iku paringi Allah sak jandane wa ma azunnulan ora nyangka sapa ingsun asa'ata ing kiamat ko imatan engkang terjadi berdiri maksudnya terjadi wa la irudiatu ay wallahi demi Allah la irudiatu yakti lamun dibalekake sapa ingsun ila rabbi maring pangeranku lam qosamin ahya tegese ta la irudiatu lam qosamin mengandung lam qosam
Innali satemeniku kedua ingsun indahu no sandingi Rabbi lal husna yakti opo sesuatu sing banget baguse ail jannah tatak sehiyo swarga. Fala nusabbitanna moko yakti bakal netepake temen sapa ingsun Allah alladzina kafaru ing wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzi fala nusab fala tu piwi fala nah ini tulisan ini orang cetong ini lah ayah Fala nub Fala nunab bi anna Fala nunab bi anna moga kita bakal nerita aki temen sama ingsun Allah walanu nabi anna mau ikhli bahkan cerita aja teman sapa insun Allah alladzina kafaru yang ngomong sepada kufur sapa alladzin bima amilu kelan perkara-perkara amilu sepada ngamal ke yang lakoni sapa alladzina kafaru yang ma bakal tak cerita aja kabe ini yang mau hisapmu walanu riqonna lanjik tibakal ngincip pake teman sapa insun Allah hum ing alladzina kafaru min azabin ghalizin saking azab sing berat banget asyadidin tegese berat banget walamu ta'ilam fil fi'laini dalam dua fi'il iku lamu kosamin lam kang sumpah wa idza an'amna lan nalikane wis paring nikmat sapa ingsun Allah alal insan ing ngatasé jenise manungsa ail jinsi jenise manungsa a'rodo mongko melengos sebal insan ane syukri sayang syukur wana'a wana'a bijani bihi landoyongake sebal al insan bijani bihi lawan lempenge al insan na'a bijani bihi iku dimaknani ye. Artinya asal ndoyongake lempenge iku kanggo nyombong maksudnya Aisana tegese ndoyongake sapa alinsan itfahu ing lempenge alinsan mutafakhtiron hale sombong wa fi qira'atin andum sujini qira'ah bitakdimil hamzah wana abijanibi tapi sing akeh wana angin wa idza masanan kene ngenani hu alinsan apa syarru kerepotan fahu du'ain ay fahuwa mengkote al insan iku du'ain wong sing duweni donga permohonan aridin kang akeh ay kasirin mul katakan Muhammad ara'aitum apa teningali sira kabeh ingka nalamun ana apa Al-Qur'an ay Al-Qur'an iku min indillah ana sandinge Allah bahwa itu Qur'an datang dari Allah maksudnya kama qala halikaya wis ngendikan sapa nabi summa kafartu nuri kufur sapa sira kabeh mengingkari pikiran Quran nuri ingkar sapa sira kabeh pikiran Quran man utai sapa iku adullu luweh tersesat sapa man mimman tinimbang wong huwa utaiman iku fi syiqaqin ba'id ing dalam perselisihan kang jauh anil haqqi jauh dari kebenaran
Awqa'ani ba'aki sapa Allah hadza ingkilah mimman huwa fi dholalim ba'id mauqi aminkum ing panggonane mingkum bayanan krana kanggo jelasake lihalihi maring kaadane wong-wong sepadha kubur. Sanuri bakal ningalake sapa ingsun Allahim ing aladzina kafaru ayatina ing ayat-ayat ingsun fil afaqi ing dalem apa jenenge afak dalam ing dalem seantero dunia ayat utori samawati tegese apa ing wilayah-wilayah langit wal ardi lan bumi minan nayirati sing barang-barang sing bercahaya wan nabati lan ana wit-witan wal asyari lan wan nabati lan apa wit-witan wal asyari lan pepohonan wa fi anfusihim lan ing dalam diri mereka min latifi sunati sing lembute ciptaan wa badi'il hikmati lan indai kebijakan hatta ya tabayyana sing kudu dicetok lahum kanggo wong-wong mau nggih wong-wong kafir mau apa annahu satuna Al-Qur'an iku al-haqqu sing bener al-munazzal tegese sing diturunake minallah bil ba'si kelawan nerangake hari kebangkitan wal hisab wal iqabi lan ana siksaan payu aqabuna maka bakal disiksa sapa wong kafir mau ala kufrihi mengatasi kufure al kafirun bihi kelawan Al-Qur'an wa bil ja'ilan kelawan rasul sing nekaake bi kelawan Qur'an iku Rasulullah alam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid awalam yakfi apa to ora cukup bi rabbika kelawan pangeranmu apa bi rabbika pangeranmu ba'e zaidah fa'ilu yakfi ya fa'ili lafal yakfi annahu ing sak temene rabbika iku ala kulli syai'in ing atas segala sesuatu iku syahidun dadi saksi. Badalun ya jadi badal annahu ala kulli syai'in mau jadi badal minhu saking awalam yakfi bi rabbika ay awalam yakfihim apa to ora nyukupi him ing wong kafir fi sidqika ing dalam kebenaranmu Muhammad apa anna rabbaka saat ini pangeranmu iku la yaghibu ora samar anhu saking rabbika apa syai'um ma sesuatu apapun ala eling-eling innahum saktune wong kafir mau iku fi miryatin dalam keraguan esyakin miliko irabbihim saking bertemu dengan pengirane al-kafirin besok bakal bertemu dengan Allah ngene akhirat liingkarihim krono lengingkari wong-wong kafir mau al-ba'sa ing dibangkitkan sang kubur ala eling-eling innahu saktune Allah ta'ala bikulli syai'in kelan segala sesuatu iku muhaitun dat sing limputi sing menguasai apane ilman ilmune wa kudratan lan kekuasaane payujazi moko bakal bales sapa Allah taala him ing wong kafir mau dibales ganti azab bikufrihim sebab kufure wong kafir. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.